iya. Lima tak kira-kira. Tak kira-kira ani tenan serataran lho. Lho kok pulane kaya tempat iki. Emang jarang ngono jarane. Iki caplokane kang iki. Ndi? Iki sing nonton iki. Kok menenge mau. Menenge. Caplok barongan lho. Wah, jarakku kali to pasar. Kirang lho iki. Tak ngene kok. Ya, Bang. Iku lanang yo, Bang. Yesus ngasih Siapa lagi? Utama Rene. Susu kok jadi somblasan. Jaipongnya nek Umur. molu